nek kemis yang ngomongi. Ini aku ya ora iso rono. Bagio iki rombongan iki to. Oh. Ya. Saiki nek sing berayate Mbah Karyo kuwi ning keri lamiran. Lamiran kan ayu kuru. Dadi putu jare sing nang Barawa anake Jemikem kae. Ayo kae ijeh ning nang Barawa. Ujono yu Jemikem ya senono. Suwe. Yatinem ijeh kok. Yatinem. Perenjak ponem. Yatinem. Perenjak apale? Yatinem. Ya iya kok. Perenjak. Perenjak kan Mbak Karyo kok. Ini Mbah Karyo karo Mbah Rano? Kangen deh. Ben iki saiki karek sing jenenge lamiran kuwi ra tau. Kok mah kapal-kapal lamiran. Rombokne ra bisa. Ora dongke nek tunggale. Nang ora didongke kok. Sing kelingan kene iki kuwi. Nek perenjak iki anak sapa? Anak Mbah Karyo. Mbah Karyo. Anake Warano sing arep dadi pastor Rasido. Kuwi kalingan ngundang mes yang marani rene. Ana sing dadi suster. Dadi suster. Perenjak kadene Warano apa piye? Hah? Nek perenjak kadene Warano. Perenjak gini kuwi. Karone Warano. Apane? Perenjak gini kuwi anak Yuro Bikem. Oh iya. Yuro Bikem kuwi sedulure wedok Mbok Pak Rano. Ijeh ta perenjake? Ijeh. Takul geblek iki. Gini ya ijeh nang Surabaya. Gini Nang Surabaya. Surabaya. Ya nek pas apa ya mulai. Oh. Nah gini iki ket nganu lelu wae suwe kok. Ket bocah. Biyen sok ayan saiki ora kok. Untuk bojo ndak. Sing nang Barawa ki ya tunggale kae. Anak Jemikem. Anake Jemikem sing nang kono. Gercik, gerpule, Catno. Biyen cok dipilih awake dhewe. Ayo tek kus ninang kono. Tek kus ninang kono lho. Biyen tekan Barawa, tekan. Lah, kowe ngombe wedang wekmu nek kelingan. Saiki ra tau nang anu ya gua kerep ya. Napa? Arep mararan apa? Saiki luwih apik nang. Wah, apik tenan saiki. Ana gua kerep kok. Mabuk. Mabuk lek bak diseneni bakule sego kudangan apa kae? Ya, dalan sing go munggah kae. Pecel. Ya ngene. Mangga dadi seneni. Lah wong mabuk ki wong muta-muta lek jelek. Wis. Arung Sidorono wis mabuk Memberi pengalaman ya. Ini tekan nggone bakule. Pecel kuwi lho. Wong kae iki le mabuk oleh nganu kae iki tek ngombe tuku wedang ning apa tekan. Kayak mulia sekabuane ya. Heeh, mulia sekabuan. Saiki mesti luwih apik nek nggo kerep. Apik aku wis pangku. Nang dhuwur ana terminal. Wis anonto kuwi lho, godean kuwi lho. Sang ganti presiden kunjungan nang pasar godean, Pak Capret.
Kowe iki nganu takone nang ngerti urung. Ora agama ora Ning ngerti. jare saiki sing dadi presiden ra Pak Capret. Capret sapa? Ambul marah di Capret kuwi. Capret ki sapa? Pak Joko. Kok Capret Pun ganti. Dikandani kira Dome saiki ki nganu ke Prabowo kok. Arang-arang etok kok nang Pak Prabowo ki dibantu Pak Capret. Oh, nggih dibantu Pak Jokowi dadi Ajan suwandane. saniki presidennya Prabowo. Sik Pak Jokowi sampun rampung. Wis rampung kae. Oh, ngerti ya. Aku kuwi krungu gambar lho cerita nang budek. dibantu Pak Joko. Wong ra krungu kok ya ngerti. Nggih, yo sakniki dadi presiden Prabowo. Dibantu Pak Jokowi mbiyen le dadi. Ya ning ya kuwi mau. Ya sedono kuwi Pak Joko. Pun mboten sakniki, pun mulai medun. Nek nitik nonggon apa Prasaji TV sing nek ana Pak Prabowo Nggih. kuwi ya kudu ana Pak Joko. Iki jaman nang kebumen bareng aku. Ning nggon sawah nang kebumen karo Ganjar bareng kae wale sembah le ngerti gambare TV-ne.